Aulo wilwatik tamajapahit moro gage sawangen jembaring mripat tuminggal hamparan darat laut angkoso wilwatik ta koyo permadani ginelar wilwatik ta endah Wilwatikta Edi Penny kaya mutiara rinunce sinparagana saluhuring permadani Engsun sira lan kita kabeh wiwit leluhur kuno makuno urip ing tanah iki kanthi merdeka Hayom hayom tentrem karuban kamulyan awit alam nusantara kang subur makmur gemah ripah Kerto lan Raharjo. Kita wis kulina rukun gandeng kunca urip gotong royong ora ana kang cacat cinacat cedo cinedo mring pepodo manunggal jroning pabedan beda nanging tetep manunggal nanging Wilotikto saiki wis rubuh kabarubuh sungkawa manastapa awit saka ati kang serakah ngethawa apa kita mung meneng jineng tanpa prasa kita
tutu terai ngaluhur singgasari. Kita iki hamung pita petaraan kawulo alit. Bumi Wilakdikta, bumi Majapahit, bumi Kang Agung, minangka pangayoban tumrap ditaing Gusti. Kabeh wae ora ngemoake jalma kang adrajat luhur. Para satrio, para brahmana, nanging uga kang darpe derajat asor, titah pedaraan, senajan beda-beda agama, kalebu kewan-kewan lan tetuan, kabeh darpe hak, darpe wewenang, urip ana ing bumi Wilatekta, bumi Majapahit, bumi Nusantara. Kabeh konco kancaku ingkang maksih setya marang gendera kula klapa. Kula. Konco kancaku kabeh ingkang isih setya marang tekad manunggal. Kula. Konco kancaku kabeh kang isih setya marang dampar Wilatekta kang wektu dina iki. Dari negem salmo kamurang toto kudu direbut. Poro kawulo sawe kotan tio nyeguyung bekel dipa. Suro tiro jaya ningrat. Lebur tiling marasuti. Mungsuh kang angkoro. Sawetara aku kepingin matur karo sliramu. Yo, Kakang Sukra, bakal darpe pangandika piye Kakang? Aku kepeksa nyuwun pamit bali nang Majapahit. Mergo wektu iki bojoku lagi nggarbini bakal nglairake. Bojo sindi kowe. Liyo. Mengko dhisik ben diwangsuli karo Bekle Sukra. Kakang Sukra, miturut panemuku, kowe aja bali dhisik sebab sisip sembire yen tanggonmu bali iki kawanguran dening menungso liya, banjur rancangan kita ingkang dedemitan iki bakal bubrah. Adidipa. Piye Kakang? Lan kowe-kowe para panderek so kowe-kowe para kawula. Aku kudu duwe rasa tanggung jawab. Wadi anak kene. Mula saka kuwi aja padha ngono. Welasa marang aku, welasa marang bojoku saka anakku sing bakar lair. Iki ngono entuk kaitan karo rasa kamanungsan. Mula Adidipa, entuk ora entuk, lilakno aku bali nang bojoku. Mengko dhisik, Kakang Sukra, sing sabar, sing sareh. Sing sareh, kena tak ngibaratake anggon kita bakal njaluk balining jamparing Wilatekta kaya dene kari sak suruping bawang, sak sliring bawang. Mengko bakal kasempatan ngrebut balining Wilatekta marang kita kabeh. Mula aja bali Sukra. Miturut panembaga Sukra, papan padunungan iki kudu dadi pati. Sebab lawon kinaruan pendere Rakuti, kita kabeh klebu sinuwun bakal digebek, bakal ditumpes tapis. Bener Sukra. Bekel Sukra, sing sabar, aja grusa-grusu. Awake dhewe iki lagi sesingitan. Dipa. Piye Sukra? Aja sumangkian.
bot-bote podo-podo bekel karo kowe ning aku luwih tuwa katimbang kowe. Malah keporo aku. Cinaket karo ngerso dalem kang suluhun Jayanegara. Mula saka kowe entuk ora entuk aku kudu bali nang Majapahit. Minggir, Sukra. Aja wangkot kowe. Aja mbreguguk makutha waton. Kowe mung nganggo paugeran karepmu dhewe. Wektu iki kita iki ana sadroning swasana sesingitan, sesideman. Aja nganti kawuran dening Rakuti sak golongane. Ora sah kok ganggu, Mas. Minggir. Mengko dhisik. Yen kowe wangkot. Yen kowe wangkot. Tandingmu kudu sapa-sapa. Nanging bekal dipo. Apa, Mas? Sudah. Aku tandingmu. Kupuk lengku nyamu bocah wingi sore. Minggir orang mati dene awake. Woi. Woi, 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 woi. Kabeh kawula ing wilatikta padha rungokno kandhane bekel dipo. Kowe-kowe kabeh ora kena tumindak dhewe, dhewe ora kena tumindak sakarepmu. Lagi wae ana tuladha. Ana tuladha pawongan kang bakal gawe ringkihe anggon kita gawe cara supaya ingkang sinuwun ora kadenangan ana ing bedaner kene. Mula kang saka kuwi tak elingake marang sira kabeh, aja nganti tumindak dhewe-dhewe, aja nganti bali yen durung entuk palilae bekel dipo. Ya sendika dipo. Mula kang saka iku, ayo padha dirapetake barisane, padha dikandeli bebetenge, dijuwarake kapurancange supaya ngreksa kayuwanan ingkang sinuwun ana ing bedhander kene. Sendika dipo. Syukur, ayo.
Neng apa? Iki kepiye? Nek baris. Kuwi ngingeti ngarep ning tombake kuwi mburi iki ana wong. Oh, eling-eling. Lah jare nek baris iki ning ngarep ngene. Ha. Aku kene. Dek balik yo. Lah aja diundang. Lho kok diundang balik kanan diabani. Oh, no. Nek, kuwi nang rada munggah. Nyonyokmu kuwi rada munggah. Ya jarono. Ngene lho, munggah. Oh, ngene. Nah, maju jalan. Tu, wa, ga, pat. Balik kanan, gerak. Hop, plek. Tombak diseleh, gerak. Bruk. Mudeng diseleh. Pintar. Uyo. Diseleh ki ora kok diculke. Lah jare kok nyelehke. Sekop dipikul. Pikul. Diselehi tegese ngene. Oh. Oh ngene. Kuwi prajurit jaga iki ngono kuwi. Iki lagi usum gawat. Kok usum gawat iki usum perang kok gawat? Tegese gawat darurat. Ngono. Mengko kuwi nek sing jenenge prajurit Jogo. Tapel wates. Gandeng kowe iki jek anyaran, perjurit anyaran. Lah urung kenal sapa-sapa. Lah iya aku kan aja urung ngerti tata carane engko kuwi nek ketemu jeng sinuwun pokoke aku kuwi. Nah, pokoke ngene. Mengko nek nganti ana wong teko mrene, kowe kudu curiga. Langsung takoni, langsung dijojoh tombak ngono. Ora to ya, ditakoni. Ditakoni upamane. Takoni aku teko to? Teko. Terus wonge iki takon ning kowe. Jawabmu, kowe kudu jujur. Oh, misale jenengmu sapa? Jujur. Ora. Kowe prajurit anyar. Nggih. Ana. Nggih iki apa? Ya. Nggih. Terus nek upamane engko ditakoni apa-apa, jawab bae mboten ngertos. Oh kudu basa. Heeh. Nggih. Ora usah basa. Aku ki wong desa ora usah basa kok. Mula diajari. Siji nggih mau. Okay. Nomor loro nek ditakoni apa-apa, gandeng kowe ora ngerti yo kan? Heeh. Mboten ngertos. Oh, mboten ngertos. Oh nek dhek arep ngopo-ngopo? Sumangga. Ngono. Dadi perjurit ngono kuwi. Heeh. Tertib sesuai aturan. Oke, coba kowe dadi. Aku teko. Aku teko. Kowe perjurit anyar? Nggih. Sinuwun ning ndi? Mboten mangertos. Jos, pinter. Pinter. Yen ngono, aku tak mlebu ya. Ah, sumangga, monggo. Lho. Sumangga ning iki nek aja diculke. Kowe tetep kudu ngene, tangane ning mburi siji. Lah ngene. Nah, iki ngene. Ngene. Lah, sumangga ngono tok. Sumangga. Tangane iki kok kudu ning mburi terus. Oh, iki kudu ning kene terus. Ora entuk obah. Ya. Ngono. Dadi ngono nek aku tak neliti kono ning tapel wates mbok menawa ana apa-apa. Engko nek ana apa-apa aja ado-ado lho ya. Ora. Aku ning kene dhewe iki ora mudeng sapa-sapa kok. Wah, malah kok ditinggal nek iki sok Joko sak menake. Sopo iki? Nek ditanya. Nggih. Sesempu ning endi? Mboten mangertos. Lho, apa kok tak goleki wae? Ah, semangka. Kowe ini lagi anyaran? Nggih. Lah kancamu nanti? Mboten mangertos. Aku tak ngan ya. Monggo. Pinter ah, jure tanya cak pinter. Kowe ini dhewe? Nggih.
Lah kancamu nyandi? Mboten mangertos. Loh. Kowe iki prajurit anyar. Kok mboten mangertos? Tak tutuk lho kowe engko. Lah monggo. Piye to iki? Ditakoki kok sak-sake dhewe. Kowe prajurit anyar to? Nggih. Kowe ngerti aku? Mboten mangertos. Loh. Kowe gelem tak pidana? Lah sumangga. Neng kene dhewe. Nggih. Kowe ngerti aku? Mboten mangertos. Tak tutuk gelem. Monggo. Ki pijet iki bocah dik nganyel kowe. Kowe iki neng kene prajurit anyel to? Nggih. Ora ngerti aku sapa? Mboten mangertos. Ben tutuk kowe ya. Monggo. Piye? Kowe iki ning kene prajurit anyar. Nggih. Kowe kok ngantek ora ngerti aku? Nggih boten mangertos. Tak gebok gelem. Monggo. Piye iki? Iku kurang ajar bocah iki. Kowe ning kene dhewe. Kancam endi? Mangertos. Tak gelem. Monggo. Jurit anyar to? Sinuwun nang endi sinuwun? Mboten mangerto. Lho, kudune kowe kudu ditutuke kowe iki. Aku. Jurit kok goblok iki. Kowe nang kene dhewe. Nggih. Lah kanca nang endi? Mboten mangertos. Gelem digebok. Monggo. Gelem digebok. Mboten mangertos. Ngapa tak kowe iki ngajari kulo ditutuki yo lho lak iki mestine rak takon to kowe malah ngajari kowe nggih sumong mboten mangerto sumong lha wis bener to ampun iki com nggih lha iki moko ngendi mboten mangerto kowe yo ditutuk monggo piye nasibku ki piye prajurit anyar kowe iki ngerti to seragame beda nek ora nggawa tombak iki ki lurahe prajurit. Nggih. Lah nggih. Lah kowe wani karo kono? Mboten mangertos. Lah nek umpamane kono kuwi madhep rene terus kowe nesuwa. Monggo. Oh. Wong kowe iki takon nesu kok malah monggo. Nggih. Wah, kowe iki wani karo aku ya, An. Mboten mangertos. Weh, tadi kowe pengen tak sunduk. Monggo. Iki sapa? Iki jare sapa? Niki niku prajurit anyar. Loh. Ana apa prajurit anyar kok ora laporan aku? Kamangka lurah ning kaprajuritan kene iki aku lho. Nah, niki kok cape niku ora kro. Wis meneng. Iki ki lurahe prajurit. Mboten mangertos. Lha kok kowe iki malah kudu dikandani lurahe prajurit kok mboten mangertos. Kowe iki pengen tusuk neh apa piye? Oh. Kowe iki meneng. Meneng. Wah, meneng. Tak kandani. Nek aku ki lurah prajurit. Lah iya wis tak kandani. Lah mau kok wong durung ngerti. Saiki tak kandani, kowe iki ngerti apa ora nek iki lurah prajurit? Nggih. Nah, tadi nek lurah prajurit kuwi kudu diwedeni. Mboten mangertos. Lho kok mboten ngertos? Jaluk ditutuk neh. Monggo. Dase koplak iku. Oh, prajurit. Prajurit iki kudune wong sing cerdas ora gampang dia. Lah, sapa sing merekrut prajurit kaya ngene iki? Kula. Wah, lah kowe iki kudune nek golek prajurit iki siji. Wong sing duwe kecerdasan, SDM-e sing dhuwur, saorarane ya lulusan UGM. Aku ya cerdas. Dikandani langsung ngerti, tiga pertanyaan langsung jawab benar kok. Pas ditanya, nggih. Kowe ngerti aku to? Mboten mangertos. Lah apa tak tutuk? Monggo. Oh. Kok ngono kok jare cerdas. Yan. Loro. Nggih.
Nggih, muwi. Lara tenan kok nggih. Mboten mangertos. Nibani iki lho nibani. Monggo. Kok monggo iki wis nibani aku kok monggo. Nggih. Lah iya. Mboten anu wis meneng. Wah, wis marai kisruh. Ayo jajan wong loro nek ngono. Kontra saya dijak, aku tak jajan wong loro. Ngene. Kowe tak tinggal kene gelem ta? Nggih. Lah iya. Nek kok aku lunga nyadi wong loro ngerti ora? Mboten mangertos. Dadi aku tak mangan wong loro ya. Monggo. Nah, wis. Dadi nek awake dimangan dhek rasa dijak. Oh, ya to? Terung yo arep mangan apa? Lho kok malah takon? Lah jare nggih. Nek basa lagi ngerti nek mung kuwi kok. Oh. Kowe iki asline bocah ngendi to? Bocah desa. Iya, jare bocah desa. Mosok ngisor gunung Gunung Sumbing. Durung mangerteni lurahe prajurit, lurahe perjurit. Iki lurahe perjurit to? Heeh. Masa lho nyuwun ngapunten nggih, Dek. Iki mu tombakmu ki tetep dicekel. Celuk. Notok kaburasi iki lho. Anu tahun ini mau. Ayo, Joko. Ah, Joko. Joko nanti ke biaya. Siap, gerak. Jangan, gerak. Kotor. Eh, naik cangkanan ya, jangan tinggal naik kancane. Seret, gini toh. Naik lencang kanan, kuwi tangan kiwa nyekel tombak. Sing tengen yang lencang. Lah wau rong dikajari ngoten niku kok. Iki ki dek ben sing nampa prajurit iki sapa? Sing nampa kula mlebune lagi dina niki. Lagi dina iki. Kudune nganggo pendadaran sik. Pendadaran, pendadaran larang rasa didadar. Pendadaran ki nganggo ujian. Dadar kok nganggo dadar ki nganggo ndok. Wah, iki kok ketuk. Sikok, sikok. Dadar kok nganggo ujian. Lah terus? Dadar ki ndok diceplok didadar. Lurah perjurit ora mudeng. Wah. Dadar iki kowe dites. Keprigelanmu ora beleken. Kok ora beleken? Lah nek dites kira beleken lagi dites. Tegese iki angel tenan iki. Dicoba. Dicoba nyadi. Sik. Kae kok berduduk. Katik-katik rame-rame kae opo kae? Wah, gawat iki. Ngene. Umbul-umbul kabeh. Ngene. Ki nek ora diaturke sinuwun. Heeh. Kok ndak kebobolan. Akeh banget lho, Kang. Mula kuwi. Ki kowe nang kene wae. Heh, kowe nang kene. Dadi engko nek ana perjurit ngamuk, kowe disunduk sik dhewe. Ha ya aja ngene iki. Iki ngene. Wes genting koyo ngene. Heeh. Awake dhewe cepet-cepet laporan bae. Heeh, ya wis. Ya kono sinuwun. Rono. Rono iki lho. Sarawuh panjenengan rakyat putih sapanderek kula ngaturaken wilujeng. Enggak kompo. Pambagyamu ora liwat pangestu kae kiyai tampanon. Nggih, sampun kula cadhong ndadosaken bingahing manah kula. Nuwun sewu. Menawi lepat nyuwun pangapunten kula badhe mitambuh. Rawuhipun rakyat putih sapa ngombyong dumuging bedander menika mengku karep ingkang pundi? Kowe takon ngono. Yo nggih. Apa kowe ora ngerti? Yen ana ing Majapahit sing dadi pepayung agung sing nglakokake rodaning paperintahan ing wektu dina iki ya ingsun Arak Kuti. Dadi ngene. Karena ingsun iki sadine nalindro. Kepengin banget ingsun mangerteni babagan tebani sepiro, aja bae nganti tumeka ing bedander kene.
nanging ini tuh cubrio rasanya ngatiku genio kowe sab jeneng prajurit mapan ono ing bedander kene inggih mugi kauningan kula mboten badhe tedeng ngaling-aling saha mboten badhe kula aling-alingi ngake tedeng kula ingkang rumeksa wonten ing bedander mriki iki dadi kala gemet jaya negara tok umpetke ana kene inggih kasinggihan kados pundi pancen ana prilip sing bakal tak upati bakal tak sirnakake tinemune jebul ana ing kene mada kowe mapan ing kene teges kowe nuduhake ana ngendi papan dununge jaya negara saiki mulo gandeng kowe sajroning prajurit bali ning Kutharaja ing mengkone bakal unggahake pangkatmu tak undhakake blanjamu ning jaya negara ulungno bakal tak tugel kulune ning kene nyuwun pangapunten Murgake Wangsalana. Kowe aja kumau sok kaya mangkono. Nadyan to kowe wis bisa ngrebut panguwasane Prabu Jayanegara. Ngopo kowe jenak? Prajurit lancang. Nanging mangerti yo ora tekatine. Wong-wong mojo pait manut marang panguwasamu. Kalebu aku malah keporo nganggep kowe iki nalingsir saka pranatan kraton Nusantara. Kowe tumindak kraman mangerti Omar, Ranguti. Dedakso. Wong cubluk, wong cetek, wong bodoh. Minggir. Nun sae. Kowe ora ngerti tak kandhani, eh, Mada. Kowe ngalembono Pang Jaya Negara. Paprentan Jaya Negara akeh pemberontak-pemberontak. Wibit Songgondi, Ronggolawi, Kensora, Nambi, Rasemi, Mergo, Kolo, Gemit, Kolo, Uyelek, Gemit, Rasi, Senengi, Haru, Kawulo, Ing Mojopahit. Nuwun sewu Rakyan Kuti, menawil pat nyun pangapunten, dene wekdal meniko, paripakso kulon jabel bosoku. Orang bosok, orang bosok, list. Putilan kowe saandrahane. Piye? Wong-wong kang kaya kowe kuwi miturut weda hukum Kutara Dharma Sastra ing Majapahit kowe-kowe kuwi kang pantes dihukum pati. Dipo. Piye? Aja waton dilangap-dilangap lancang panguncapmu. Lek mripatmu. Kakang Rakuti. Aku lan sak kanca penopo ngrebut panguasane Jaya Negara. Apa karepmu? Salaran Jaya Negara kuwi ratu kang ora becik, adigang, adigung, adiguna. Wis dak siyo marang punggawa lan kawula. Kajaba saka kuwi. Jaya Negara kuwi ratu kang ora adil. Wis niwakke. Loro Sentana kang wicaksana. Karena apa? Menggugu marang wadule si Halayuda sing seneng ngobak-obak banyu bening ngedukumbo pangarso-pangarso ono ing wil watekta. Dadi ora maido ing wektu kalungguhan iki Majapahit rusak murat marit mergo wis sirna adiling ratu negara jajahan wis padha marangkang banjur matek dhewe para kawula padha nandang sakat puyuh gara-gara Jaya Negara. Pancen cucut ucapmu, wasis pangucapmu, nanging rungokno jerengen kupingmu. Pancen bener, yento wilatikta wong kabeh kaya kue kui, rumongso bisa nata negara.